enggak ada. Saya napa mboten, Pak? Apa itu? Saya napa mawon? Sae, yo gitu. Sae wae. Oh. Lagi sak umur-umur lagi iki dadi limbuk. Hah? Lah pamakane ya wis entuk kok. Ya pamakan ana lho Mbak Lia ya ana lho. Kok dadi aku? Lah kowe kan bintang tamune awakmu ora. Wis kok aku ora omong, saiki limbuk cangi omongan. Ayo. Lisa dadi cangike, terus Mbak Tati dadi limbuke. Bunga tanpa upama ya nduk. Den awak dhewe sak loron ketiban sampur kon nglembuk cange ana ning wewengkon tlatah lempeyan wetan ya nduk. Iya, Ma. Apik ya kaya wong kuwareken ya. Aja main-main ning kene ning gone piyai-piyai budaya ngono lho nduk. Iki kata, sik rawuh nggih kata para kepala-kepala desa saka kiwa tengen desa Lembian Wetan kene nduk. Iya, Mak. Limbuke kata-katane gur yo mak terus. Lah ya ojeng ngono ta biasane. Terus. Nah, iki dirawuhi wong-wong penggede-penggede ngono nduk, iki ya. Ya no Pak Bupati ya rawuh matur sembah nuwun Pak Bupati anggone rawuh wonten Lembian Wetan Pak Buta Pak Bupati Pak Bupati kuwi ya piyai luhur ning ya wektune di para-para iso kok ya iso apa ke kelem kerso rawuh ana ning desa Lembian Wetan kene nduk. Iya, Mak. Kok penak kowe to? Lah piye? Aku kok dadi limpo wae, dadi mung yo, Mak. Eh, nek sange. Carane takoki, yen saka panemu piye? Lah aku omong akeh limpo. Yen saka panemu
pian duk, limbok. Podo karo simbok. Ngono ta? Iki kowe iki ndongake ngono lho, nduk, wis sowan ana ning lembian wetan kene, kira-kira kowe ndongake apa dienggo masyarakat ngono, nduk? Muga-muga masyarakat ana lembian wetan kene. Pak, aku mahko togok. Kok rapi, terus rapi. Apik wae menggari delok. Tansah binerkan dening Gusti. Lancar rejekinipun. Amin. Mugi tansah sehat. Amin. Amin. Jan bocah kok le pinter kaya ngono kuwi. Awak dhewe ra padahal yo mbladek lho, Nduk, ketanggal wingi-wingi-wingi iki yo mayang terus. Dene wingi ning Karanganyar, winginane yo ning ngendi? Ning ndi to wingi? Ngawi. Ning Ngawi. Sesuk awak dhewe isih ketemu meneh. Jane tanggal 5, Nduk, ning Rasido mergo bintang tamune. Terus tanggal 6 ade ketemu ning SMA Negeri 1 Ponorogo ngono. Yo, dek dhewe sowan ana ning lembean wetan ngene iki seneng ya, Nduk? Kowe seneng apa ora, Nduk? Seneng, Mak. Oh iya, syukur bejo sewu. Liyane yo, Mak, ngono kok ngomong apa ngono lho. Iya, Mbok. Dadi nek kowe ning kene seneng apa ora? Sowan kene seneng apa ora? Seneng banget, Mbok. Oh. Iki dalange sapa, Mbok? Dalange? Hmm. Dalange iki mau jarene Ki Cahya Kuntadi ngono. Kuwi sing muni kondang. Seneng karo bang wedo okeh ngono kae paudu, Mbok. Jare mono kaya ngono, Nduk. Iki mau disebutke dalang saka Sragen. Ning jane saka ngendi, Mbok? Jane saka Karanganyar. Ngono. Mbok, piye, Nduk? Mik, Mbok. Lho. Mesakne mboke wis kaya ngono trepes. Lho, ora enak. Kuwale kudune mboke sing mik ning anake. Kuareken omongane ibu iki kuareken. Angine akeh dadi sok ngelak kaya ngono. Ayo, Mbok, mlebu wae, Mbok. Limbukane wis rambung. Disuluki no. Ra iso. Sing nyuluki Mbak Lisa no. Ayo, ayo. Sepira ya? Biasa, nyuwun tepuk tangan para penonton untuk mereka berdua. Wah, apik lho. Ora ngeruwong lho iso kaya ngene iki, tenan. Oh, ya angel, Pak. Tadi wayang ki angel, wong wayang itu kan diobahke sama dalang. Ora obah dhewe ya, Mbak. Lah kowe gelem dadi wayang golek aku sing dadi dalange. Awak dhewe untung ora dadi wayang golek lho. Lah ngopo? Wayang golek kan cirogoh ini anaknya ada tinggi mana? Oh, no. Allah gak boleh tatin, paling malah seneng gue bayang sehat kamu tindang rogoh entah anjene anek rogoh ya gorgonoan terus jadi ya piye mana lho sugeng dalu menika Pak Yoyo pinanggih malih dateng penjenengan menika oke sugeng dalu Mbak Tatin piyayi mesti tentrem nih ngono kuwi. Rasane iki semeleh ora perlu mikir sing abot-abot. Mula ora aneh ra mokal piyayine ini saya gedhe, saya gedhe, saya gedhe ngoten niku. Menika nandak kene ayam tentrem. Ayam tentrem. Lho bayangne, Mbak. Pripun ta? Teh putri lek lemune kaya ngono ki nuwun sewu upamane praune ditumpake ora uling sampe. Mantep to nggih.
Nggih. Ha iya. Neng nggih ampun ditumpaki. Cara prau kok ya. Nggih. Sampeyan nggih mboten. Nek cara Lisa menika napa? Dadi napa nek kula prau? Eh? Nek niki cara kendaraan toh. Ora, aku tetap dalang wayang golek ya Lisa gitu. Jadi kamu ingin merogoh hatiku. Gitu. Ya ora ngono lho, pamane wayang kok kuwi upama. Upama wayang, upama tenan ya ora apa-apa. Ya moko kaya emang e gelem diroko. Kandane aku wis iki ngono kok. Dadi aku ora sida diroko iki wis iki ngono lho. Piye, Tin? Piye? Piye? Hihi, neh. Dapure ora. Yo, Mbak Lisa iki mengapresiasi lho kehebatane piyai Lemban Wetan sak lapangan penuh iki pecinta wayang dan pecinta jenengan kabeh. Lho, kaya ngono kuwi. Kula wingi nate sowan nggih, namung caket mriki wonten Tunggur. Tunggur nggih, Pak. Lembean, jen, ngene pas sono keling itu. Sono keling. Rawuh mboten nggih. Ketoke kok rawuh wau pon chat kula. Nggih, won pon nate ten mereka. Terus nak niki namung kacek 5 menit ternyata ono Lembean Wetan. Ada Lembean Kulon juga, Pak. Oh, ada. Yo, apik yo dibagi-bagi. Lembean ada, Lembean Wetan ada, Lembean Kulon ada. Iki aku seneng ning kene Lembean Wetan sesuk muga-muga bariki Lembean Kulon dadine yo. Amin. Sowan terus gitu. Ya seneng niki kathah wong yo sak lapangan tumplek-blek. Akeh banget piyayi-piyayine tumplek-blek, tumplek-blek. Woblek. Blek, tumplek-blek. Blek, blek, blek. Tumplek-blek. Yeah. Pokoknya mbok adem ning gandeng iki bareng-bareng tur yo kabeh seneng dadi anget yo, Mbak. Seneng. Anget. Yes. Men nengke wae sak uni-unine iki seneng ya luweh karemu. Seneng. Iya. Karepku itu, karepku seneng. Lah. Seneng. Seneng. Nggih menika masyarakat wonten mriki wis do lingguh kabeh nggih madhep rene kabeh jan ra ana sing madhep rono iki. Ana siji ge nguyuh ge. Nguyuh tur nggih nulis Lisa. Nika kok nganu nggih, Pak? Apa? Sing pipis nika apa abot apa piye kok dicekeli nggih? Kuwi ora koper-koper abot to ora. Kuwi lak barang penting ya to. Lah nganti kucul to digondol kirik kan eman-eman ora. Tak kira nek abot apa piye kok dicekeli. Lah ya wong ya ora nakal seluwen iki ya. Ayo. Piyayi iki ya, desa kuwi anggere kersa nganake bersih desa apa nek gelar pagrian sing endahe kaya ngene wayangan sing mirsani sak lapangan kebah. Mertandani lamun to kabeh wiwit saka kepala desa perangkat masyarakat Lembean genah piyayine iki guyub rukun itu pasti. Ekonomiannya juga lancar, terbukti UMKM tadi yang jualan dari ujung sana doh tenan pirang kilo sampai sini kabeh yo payu kabeh. Berarti betul. Perekonomian mergo ono wayangan jadi hidup. Wah, jadi muga-muga ngerjekeni nggih Pak Bu engkang sade-sadean sedaya mawon. Sing dodol. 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 Dodol nangka. Nggih menika mbok bilih wonten pamundutan menapa Bapak? Ah, menika wonten ing ngersakaken caping gunung. Ugi menika kula wasipun riyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur yulimbuk kepareng badhe nyuwun lagu apa iki? Rondo gantungan. Beri apa iki? Kunjuk dumateng warga masyarakat Lembean Wetan ugi Bapak perangkat sedaya. Engkang nyekar mangke wengge, Bapak Wiratmoyo, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, waalaikumsalam, ugi menika saking Mbah No Kulit, wah jan iki langganan cedak kene jare Mbah No Kulit, saking Kuntoro Nadi nyuwun gending, aja dibanding-bandingke, aja digondeli kagem kicah ya Kuntadi. Lanugi Mas Saipul. Mbah Trimo lanugi Mbah Gunung. Anu caping gunung, Mbak, iki, Mbak. Yo. Oh, saking KUD Sukamaju ya. Heeh, oh, wingi sing wis wayangan kene, Mbak Lisa. Lah, nggih kula pon mriko. Iya. Diaturke berdua. Ya sing senior dulu, sing tuwa. Sing tuwa ya
Pak Caya tuwa. Iki masalah iki aku dan kamu lho sebagai binatang tamu malam hari ini. Aja ngelek-elek awake dhewe. Bintang tamu, lebih binatang tamu. Tapi baik jelek-jelekan diri sendiri, Pak, daripada orang lain itu. Heeh, oh, bener iya. Ya, Sa. Heeh. Syukur lek sadar bentuk kowe ora. Yo, Mbak Ratin sik iki, ayo. Saben bengi nyaman. Jenglengne nggih, Pak? Ah, nggih tambah adem kok. Ayo. Kona. Mbak Lisa sing jengleng yuk. Wi numpak perahu pun jenggleng kuwi. Yo sesep ra sing jenggleng wong aku yo kompak kok karo sing ngono. Oh iya. Piye? Piye? Madang kara lho iki. Madang. Nah, aku coba ya. Kalau kamu yang jenggleng kira-kira sempak ora? Kompak. Eh. Piye? Kompak. Sempak ora kompak, Pak. Apik sempake. Sempake sapa? Maksudnya api sempake pangane kompak. Nek wong Jawa ki sempake saru. Emang saru? Mm-mm. Enggak. Lah, semangat dan kompak. Sempak. Oh. Apa sempak apa? Singkatan. Apa salah singkatane? Semangat dan kompak. Oh, iya lek ngono sempak teles. Nggih. Yeah. Apa semangat, sempak kompak, telaten sehingga wayang menjadi lestari. Weh. Mari kita semua lestarikan. Sempak teles. Ana aku ora penak nek teles. Wala ngono kok bayangne lho iki senengane. Ya ora penak nek. Wong iki tanda semangat kok ya. Nggih, kudu semangat. Jajal ya. Apa? Kamu yang gini mumpul kayak pas jadi limbok tadi lho. Waduh. Nek gogro kabeh piye iki? Tak jupuke engko. Alah. Menjubuk milih nggon kuwi. Yen memacang mengkaro janur kuning mentoke arep ngendhog. Lah tak sama ngobri kaya mentok tenan to ya. Kurang mak. Srep. Malah nelek. Oke, heeh, sa. Ora ya. Wes iki, wes kene. Urung. Ya le nyolot sepira. Apa iki gedene semono mugi maklek. Ora sempak teles. Kok nek aku kok ramuni to, Mas? Kamu tuh kurang membaikin yogo-yogo sih. Jangan jual mahal jadi cewek tuh. Aku tuh enggak suka. Kamu sukanya kan kayak gitu. Harusnya tuh yang baik. Aku kan kudu piye? Yo piye, diambung apa piye? Weh. Teneh dong, mengke dong, keruak-keruak kabeh. Ya sampean pirsane Mbak Elisa ngelek kompak. Coba ya. Sampe sing nembang Mbak Elisa sing jenggleng nek mendek kompak. Ayo, tarik. Iki sekarang tekan ngendi? Kembang. Kakan peye yo ngono kuwi. Diar. Kembang. Wae. Ini malah masak nindurin nih lho. Ini tuh.
aja di bulan baleni kuwi. Semangat kompak anti males. Lah. Mah aku nek nganggo ngene-ngene bareng lo. Iki jenenge kekompakan ya kaya ngono. Nek semangat bisa tretek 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 jleng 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 gitu. Mah. Kamu tuh dikit-dikit ini. Ya mana semangat. Mah aku arek garing wae arek teles mah. Wis ora kompak kok aku mah. Wis do Kang Senen, engko nek tadi aja ngono. Terus kayak motong, tanggung jawab loh dari bintang tamu itu. Lah nek kono ora kompak. Kan aku mintain, mintain tolong. Ya aku kan ketok jelek. Dimintain tolong. Diminta tolong piye? Ya kono cepet dirayu sik ngendang. Sik ngendang, sik ngendang. Amoh sik ngendang elek. Liyane. Lambene ora. Lah nembus sing apik nun sewu kanca-kanca wiyaga, ngono lho. Oh nggih, nuwun sewu. Kanca-kanca wiyaga madyang kara iki mak jenenge ora madyang lah madang lah madyang madang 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 ramadang semaput kula dipun jengling kados Elisa nggih sing dikesane piye nggih balungan to intine nggih balungan to sing penting nggih sing mak jreng lho piye balungane kon piye sing jelas kala tetep ora muni neh balunganipun. Balunganipun muni mak jleng. Siap. Jelas nggih? Nggih. Coba, tadi lu dande, tadi lu dande. Angga. Siap ya Mbak Tatin ya? Siap. Oke. Okay. Yuk coba, oke ngendang yuk. Kompak lo, Josh lo, Madan Kara kok ya. Kan sesuai perintah. Josh. Mak lah jarimu kan mak jleng mau. Asli nganggo drum, nganggo kabeh iki kabeh nganggo mak jleng ngono lho. Oh, nganggo drum. Ora nganggo wadah kacang. Ditabu. Hah? Ditabu. Oh, ditabu sing piye? Sing rame, sing rancak, sing rame. Ya sing rame ya kena. Oh iya, sing rame to. Yo. Dicocoke, kowe apa wae panjole turuti, Mbak. Iki tate. Turuti, ra turuti ya. Gaglek. Yo sing rame yo. Tandu tande yo. Wis bayaran. Wis. Wis to? Wis. Seneng kowe mulih lek wis ngono kowe ora. Lisa wae mah aku cukup. Waduh, cukup mayu. Dengan kilo. Mas, untung aku ora semaput lho, Mas. Lah, nek aku semaput sapa sing arep bopong? Nek iki lek bopong mah orang ngene ya, Sa. Pacitan Mbak Atin yo. Glut. Pacitan palake Mas. Oh iya. Wah, jan iki. Balas iki Mbak Alisa dapuk dadi Arjuna ya to. Mbak Atin dadi Trenggiling. Eh, masak Trenggiling, Trenggiling garing glundung-glundung. Yo. Tapi narap sumo.
jurus apa? Kata melompat. Oh, kata melompat. Eh, jurus apa? Kepiting, mencapit. Jan iso korban brokong mesakne lho kowe ora. Aku sakit, Mas. Iya. Piye nambake nendi? Koalisa nganggo. Oh, lha kok nganggo ngene iki. Ora aku ora nganggo kuku, nganggo ngene iki. Ora lho, Sa. Monggo Pak sing badhe ndamu. Malah ditawakne wong ora. Nano. Panas uten uten panas lengaleng tapi guna.
kasih. Gumyak luar biasa. Mbak, iki jebul dawuh saking panitia ugi wonten bintang tamu pelawak. Sinten mereka ingkang rawuh nggih? Kadosipun ada yang okay. hadir. Nggih. Okay. Wonten Mas Pentul kalian Mas Sentun. Oh, Mas Pentul. Oke. Monggo. Mas Pentul, Mas Sentun. Yo disupoti nganggo warung pojok men minggah wonten pepanggungan. Dadas. Dalu Mas Sentun. Nggih, wilujeng dalu Mak Cange. Mas Pentul sugeng dalu. Unekno sik to. Heh. Ceken to coba. Cek-cek muni no lho. Cek-cek muni no lho. Tutuken to. Delok to ndajal. Muni no lho. Babe muni. Selama muni no lho. Muni ya, Mbak ya. Muni. Lah iya muni lho, tutun sik. Muni oh ya. Lah iya muni. Aja disebel lho ya, kuwi anyar lho. Lah anyar. Mangsamu. Muni. Wis tenanan, wis tenanan. Nah. Aku katoni kok mikir lho, Pak. Nah, iso kuwi. Ya, nggih. Assalamualaikum Mas anu Mbak Cangi. Nggih, waalaikumsalam. Nggih, alhamdulillah neng ndi? Oh iya. Sowan wonten ing Lembean Wetan. Nggih. Kula nunggu mbon Magetan iki. Nyapa lho mbon? Oh piye? Nang Magetan iki tenan hebat lho. Hebate nggon ngendi? Oh, perangkat Lembean karo perangkat Tapen iki lho. Lho, kuwi gak iso nulis lho. Kok iso iki lho? Kowe iki ngengkel. Lho, kabeh iki sadurunge dadi perangkat iki tetep kon anu iso nulis, iso maca. Kowe gak percaya ta? Lho, sik ta. Iki lho, conto iki perangkat. Lah ben arep lungguh ta? Lho, nyapa kowe lungguh? Dadi perangkat arep lungguh. Lah, lah pripun? Ayo, kene tak garap. Eh. Kok garap? Kenalane urung iso arep garap ning tenan. Perangkat Lembean, perangkat Tapen. Kuwi gak iso nulis. Kok iso? Niku pangapunten lho Mak Jange, niki ning desa Lembean karo ning desa Tapen. Kok iso? Nuwun sewu Mak Jange, niku saestu perangkat Lembean kalih perangkat Tapen niku mboten iso nulis. Ya iso nulis to, Mas. Ngono ora diangkat dadi goblok. Perangkat ku kowe iki goblok. Wong perangkat Lembean kok iso nulis, leh nulis piye? Wong perangkat Lembean kok nulis iki nulis piye? Oh iya ya. Lah nek perangkat desa Lembean ki iso nulis. Aku mun iku lak perangkat Lembean to. Nek perangkat Tapen kabeh ya iso nulis. Ya ora iso. Siji desa ya siji desa. Kuwi ngengkel. Yo perangkat Tapen kuwi ya gak iso nulis. Ngono. Lah perangkat Tapen terus nulis piye? Arep nginteri nggo. Nggo tampah. Rumangsamu kok ora iso. Masamu. Kae. Jal alhamdulillah niki matur suwun kali Mbah Lurah. Nggih. Heeh. Mbah Lurah jenenge sapa to? Heh? Jenenge sapa to? Bapak Sumiran. Oh, nggih. Matur suwun Bapak Sumiran. Kopine dereng asal blas kula wau. Cek to. Wes kopene ra umum ten mriki kopen mboten umum kok iso. Ten mriki to? Nggih. Lah ten mriki wonten bungkusane langsung diangkat kabeh ning pentul kreatif. Eh, iki lungguh nyapa? Tin. Rene, aja lungguh.
ngopo? Sing adek ngopo? Rene yo tak garap. Pangapunten lho Mak Sange, iki manjane kula iki piye ngono? Dayon. Sopo? Kowe lho dadi dayone. Kowe dadi dayone. Dayon. Dawet lurae. Dalem. Dalem. Dalem lurae. Nah, iki tekan ngendi, Yun? Tekan lembean lho. Tekan lembean. Aku ngupati calon garwaku. Sinten? Waito karo unyeng-unyeng. Puyengan. Waito karo puyengan, kaplok ndas. Waito karo unyeng-unyeng. Puyengan. Aku ra iso muni. Puyengan. Ngono kuwi ra iso muni, Yun. Unyeng-unyeng. Puyengan, Yun. Dalah. Lampe nek rusak. Lah teng pundi iki, Wong? Sajake ana kono ya, Yun. Dolanan HP siji yo. Oh, niku lho waito kae buyengan. Heeh. Dawuh lurae. Wis tinggal diaturi mrene. Kuwi ngono nggone Dayun. Oh, ngono. Goblok. Iki arep ngerti kaya. Lah nggih. Iki arep ajak apa? Cokran to. Cokran. Waito karo buyengan. Monggo, Gusti waito kae unyeng-unyeng. Bayu iki geger apa triplek iki? Modelnya jangan kayak meja biliar. Dayo! Jawab! Kowe aja demok-demok dhisik. Lah nyapa? Kuwi ngono bagianku aja kok sisani. Ya Yun. Lah modelmu dikenene nyapa? Kopine metu ya Yun. Matur suwun ya Mas, ngakon ngombe kopi. Mosok ning mburi kono mang rakoti tebu. Nek kuwi gak sepiro? Kuwi delen kono dhisik. Lah ya neng ganti kono ya Yun. Aku lungguh ning mburi delok wong lomba e. Lomba apa? Piyai lembane tadi hebat tenan ning mburi lho, pipis nganggo obat. Iso nganggo obat lho. Iya ae, angger turu sedo obat tabik ning ngene. Aku buatin ku. Dalang. Gusti wae to kalih puyengan. Nggih. Piye Yun? Dayun. Sampean dipadosi kalih bendoro minak gojing. Minak jingga. Heh? Minak jingga. Jingga apa gojing? Minak jiyo. Eh? Minak wah, jiyo marotuaku. Minak jigong. Ya. Dawuh. Sapa kuwi? Waito kalih buyengan. Waito sing siji Yun. Nggih. Godhong jambu godhonge gubis. Rupane ayu, kok untune meringis. Waduh. Dayun. Dawuh. Sing sijine ya Yun. Pripun? Gentong gedhe akeh lumute. Eh? Apa? Gentong gedhe akeh lumute. Bokong gedhe. Yo. Akeh. Yo ndang. Apa? Monia. Ngomong ayo madhep ora. Sing iki to. Monia. Pripun wae? Gentong gedhe. Akeh lumute ndang. Bokong gedhi. Oh, muni ya. Ndang. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa. Kuwi paling pol-pole dilat. Eh, aku dibelilik karo Tatina. Ora apa-apa. Wedi aku. Kuwi ketek ngono nek ono mlilik-mlilik. Lah kok didoni aku? Ora ora. Masa? Ora. Kuwi didoni apa gak? Lho, malah kae iki. Wah, iki rada kendel iki. Piye kena rai ku no? Terus ora ora nek dhewe ora. Lho, nek ngono arek anu mlilik ose. Ngono. Gentong gedhi akeh lumute. Bokong gedhi akeh. Tonone oh, mriki ya. Kleru. Bokong gedhi. Akeh apa? Akeh. Apa? Mripatmu mlili. Oh. Enggak. Memuni ya bokong gedhi akeh amane. Mak, godhong jambu godhonge gobes. Rupane ayu tur ireng manis. Cocok. Cocok. Gentong gedhi akeh lumute. Bokongmu gedhi akeh. Tonone lumute. Iki nyapu. Jangkrik. Wani. Wedok ngono iki wis ndrek. Momo. Ora tetep ngono lho. Nang ndi, Mang? Lho, ndelik ngono. Mangsamu kaya dalu menika dalam acara surat ya bersih desa. Nggih. Bersih desa. Heh? Ngresiki desa. Lho lho lho. Berarti desane bersih-resik. Omahe bruk nang kabeh. Hei, iki ra sida to prakan to tak lingguh meneh. Hei, hei, hei. Dayo. Dawo. Ha. Temane ngolah ngalih ya. Lah mau ngarep lungguh kudu ngadep terus.
Iki wong sakloron diboyong ning Blumbangan ya yun. Blumbangan Blumbangan ngelep ning dasmu kuwi piye? Wong Blumbangan Blumbangan. Ning kadipatenku ngono ya. Blumbangan ning Blumbangan yun. Gelem kowe tak boyong ning Blumbangan. Dadi bojone Minak Jingga wok-wok ketekur. Wok-wok ketekur. Aku wedi Mbak Yu. Koseta. Panjenengan mang mlampah rumiyin. Kula tak mriksani panjenengan mlampah. Mangke gek perkara gelem kalih mboten jawabane mangke. Monggo mang mlampah. Minak Jingga Satrio. Pinunjul ya ratu wonten Blumbangan. Mlatu kok dicekel aku. Wo, lha kaya kepiting ngono lek mlaku miring. Kowe ngerti lakonku sikil nganti kaya. Wetok boyengan. Nek kowe mau karo Minak Jingga upama karo Dayun piye? Lek dayune kok padasan ngene. Lho, kan apa menawa pengen wudu. Lho, kene padasan kowe pengen wudu piye? Enek lho iso mancur makcur ngono. Nek modele ngene gur cracrit iki. He? Cracrit. Lah kadang-kadang ya crut barang, jangkrik iki cracrit e. Jajal piye? He? Jajal piye? Padasane aku. Ayo padasane aku. Mah gur cilik. He? Gur cilik. Oh, inget ana. Mung cilik jare. Inget ana. Inget ana. Inget ana. Nah, padasane resi ana. Nah, padasane resi ana. Lah gedhi. Lah gedhi dhewe. Ana. Iya. Lho, ndi mau? Padasane. Ya jeng delik ae. Piye gelem kok gak? Gak. Ora gelem. Ana nek arep kowe sa. Ma, iki puyengan kok. Oh, puyengan. Kamu bae to aku puyengan. Ya piye Mbak Yu, Pak Yu. Yen ora gelem tak boyong sarana apik, bengi iki kowe tak gandring. Gandrung. Gandrung kok gandring. Hah? Gandrung. Nek mbok gandring sikile pedhot. Yo gandrung. Gandrung. Bapak. Pucung-pucung. Bapak pucung. Cangkem. Ya ya. Bapak pucung. Gandrungi biasane pemanis muka ya, Mbak. Oh, iya, Bapak pucung. Cangkemmu marep mandur mon. Cangkemmu dhewe. Masa Minak Jingga dicangkemmu? Lah salahmu, kowe iki Minak Jingga kok gandrung kok bapak pucung. Gandrung kudu ya memanis mukarmu. Jiwa memanismu kangmu jiwa agawe ngoyak gentong ini ku kula tak ngoyak sing niki mawon. Aku golek sing lemu ngene iki ya. Sampeyan golek selemu aku bakan sing tipis. Ya enggak mau saya. Wong Minak Jingga elek mlaku ngene kok. Lah ku nek arep njaluk teneh piye? Waduh. Pabrik ilang kumpane. Ditampik kurang apane? Peparat ya ya. Murang toto. Loro apa? Kangsi. Kok malah hele? Ya mbuh. Lah sampean mripate ra nyawang, wong aku dayun. Oh iya. Sinedya. Om out om. Hei, jom, hei. Minak Jingga kowe bupati cengengesan jan arep merkosa wong kowe. Ya gene kowe ku mau wani. Aku sing gak trimo. Kowe apane? Aku ponakane wae karo kowe. Ana ning kapapan kene Dewi Kili Suci ditodi kowe apa aku sing kalah? Oh, Kili Suci seran. Antemku mudha langsang mati kowe. Plak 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 dentung. Iki lakone opo to iki? Ganti Kili Suci. Minak Jingga teko Kili Suci. Thank you.
suci teko babak cakil. Niki lakone napa Mas Yoyo? Lek napa men saya lek minak jenggol kan babat Majapahit. Majapahit. Lek kili suci Kediri. Iso teko Kediri tetep babang cakil barang iki mang lakone we. Lho sing biayane sapa? Sing marai sing mare kleru kuwi lho awakmu lho Tin. Sing marai kleru iki awakmu. Awakku ngapa? Yai, Yai kencana wungu Yai. Kene-kene Yai. Wis tekan. Duh. Ah, manut to kuwi karemu. Yai. Yai kencana wungu. Lagi kok enak demit neng kene. Duh, wis sing mbah reksa kene. Kene. Iya. Oh. Yai kencana wungu. Umpama kowe gelem dadi garwa aku, kowe bakal nyuwun apa Yai? Sing penting aja njaluk kudune lintang lawan rembulan. Aku njaluk apa ya, Mbak? Patimu. Aku njaluk patimu. Aku njaluk patimu. Ora sah njaluk patiku umbaren kok lek lengane entek lak mati dhewe. Apa enek kencanamu kok aku njaluk. Ya wong wedok iki dirayu. Andekan kamu jadi iki, aku jadi ininya ngono kae lho. Andekan kamu jadi bunga. Kamu jadi kumbangnya. Tiap malam aku entup, selalu kok entup. Wow. Gitu? Iya toh. Andaikan bagus. Aku jadi kompor. Aku jadi apa? Kompor. Aku jadi ceretnya. Tiap malam aku numpang terus. Wow. Mau toh kamu tuh saya tumpangi? Ya, tak pikir-pikir dulu kalau enggak mau ya tak mejen ke gase kok. Apa? Lewara gase jeblok nih ae. Wong wedok iki sing ngene lho tegas lho beda karo iki. Kene-kene diajeng. Ya kene-kene. Napa iki? Kene-kene. Wis tak. Ye, beda karo iki piyayine lemah lembut. Iya ta? Seumpama kamu jadi sepeda motor, aku yang jadi bensinnya. Yang jebloke kowe iki. Yo ora jebloke masuk iso. Kan bensin. Iya. Ditambah, kue mau kompor, iya. Kita sama-sama jeblukin ini berdua ya. Iya, kita Elisa, iya. Seandainya kamu jadi guling, tiap hari, tiap malam aku kempet selalu. Aku nak guling kue mau, gegeden. Alah, podo bentuk podo-podo le gede kok ngomong. Oh iya, akhirnya gede-gedenan. Penain. Lagi nggak kepatinnya. Wong wedok gini, di koran penain di pameri panganan. Iya. Lakon dari bujuku Wong Ayu, sesuatu tak tumbas ke hamburger. Hotdog. Elisa. Aku tuh kok ke apa? Seandainya kamu jadi istriku, besok saya belikan nasi tiwul. Pokoknya tanggane lo, hamburger, pizza. Hamburger. Ya. Hamburgernya ndak ada, adanya cuma tiwul. Sesok kowe tak tukoke gelang mas putih. Gelang iki nang kene, gelang kok nang kene. Maksudku iki jenenge kalon. Lah, carane kene ora cocok dienggone kene. Nang gelang mas putih. Aku tukoke apa, Mas? Sesok seliramu ya tak tukokne kalung. Sapa gantilan Black Kong Wane. Sing ketok kuning gwedhi kae lho. Kok iso? Iya. Ora apa-apa. Au, kuen ngono kuwi. Nah, kowe kire ewe. Kok liyane iki rupa lo wae watu kokke kalung kirek. Mbok sing apik-apik rupak tasu. Lho, ora apa-apa. Nek aku elek mulane tak tukokne kalung kirek. Melu aku wae, melu aku. Tukokke apa? Sesuk tak kalungi. Kalung apa? Kalungi arit. Wis kaya nek ben genah kok ya maneman kok ya. Nggih mugi-mugi lembian wetan tansah pinaringan gemah ripah lo jinawi. Amin. Tentrem anggenipun ados pangupa jiwa nggih Mbak Tatin nggih. Murah rezeki. Lah menika ndelalah wonten pamundhut Mas Entun nggih. Maten. Dari grup Mbah Lurah Lembian nyuwun lagu nemu kali sambung wanci dalu. Saking sono keling nyuwun lagu Blitar Pepeling. Sono keling. Saking kula Bapak Sugeng Lurah Kedung Panji nyuwun gending Podang Kuning Umi Habibah. Habibah. Pepeling riyen nggih. Siap. Langsung kemawon. Monggo lancana nang Mbak Tatin karo Mbak Elisa coba winong nong winong. Nong winong sing pundi Mas? Karo Mbak. Winong nomor kalih niki. Winong sing pundi? Nong, Winong. Yang jumeneng, ya. Karo Mbak Triasuti, ayo. Ayo, monggo Mbak. Papat betine, ya. Monggo, Pepeling langsung kemawon, cok. Dados. Nek buka sing mboten sah. Mesakne suarane rada gloro. Ya, monggo dados. Monggo.
Matur sembah nuwun nggih. Menika kalau malam Mbak Tatin kali Mbak Elisa menika dimonitor dalang jenengan iki. Ki jumbuh Siswanto. Derek nyimak menika lumantar streaming. Sehat selalu, salam kagem adi kula Denok Bagur Brand. Salam kembali. Nggih. Nggih niki wae luar biasa wis jan komen hebat. Nggih. Pira suarane sitok gak kei mic. Sing ndi? Lah iki
Ora nganggo seragam ngono kok ya. Oh iya ya. Ugi ngaturaken panuwun menika Mas Dalang Yogi Bagong saking Madiun ugi Dalang Kondang. Iki ayo oron mayang yo apik nabuh becik ndagel yo lucu. Alhamdulillah ngedol wayang yo pinter. Nuwun sewu macange. Pripun? Becik nek panjenengan pados tanggapan pun kados Mas Yogi nggih. Lah napa? Bae. Apa? Dek winginane iki tanggapan iki jane tanggapan wong minggat aku. Lah sebab e napa? Lah ten pucuk gunung. Macange jan biyo mobil mboten saged liwat lho. Akhire mlaku lho. Nggih pancen ya piyai niku lelakone piyambak-piyambak. Nggih. Ngeten Mas menika gandeng sampun meh jam setunggal. Ngeten. Mangke kalajengaken gara-gara nggih. Ngeten nggih. Bali sak nggih istirahat sebentar. Ngeten.